Cek lu yo. Lagi ki nang ndi wis e? Arep ning Sarangan. Ki lenggone nang ndi? Laosan. Laosan. Udah sampai Laosan ini mau ke Sarangan Sunmory tapi gak dina Minggu. Sunmory gak dina Minggu. Kayak bet iya apa sing ya? Iya. Yo. Ini ripote ngono. Nek kebukae jane anu iki anu templekno pisor ngono enak. Lah iya ipan yo. Ini perjalanan paling belungkas. Dia gak gua. Coba, gua aja deh. Anu bracketnya tapi gua pura. Mountingnya lho. Ya, Berapa duwe? mbak duwe. Riung nipan kan enek to, Mak. Mori. Wes, langsung. Aku iso ngeleng sampe tok kena. Mang ditakoni jere nganggo sepatu. Kok as ngomong agak video. Gak cangkem gak muni ngono. Pengen lho. Bedok tak gowo makmu. Kena nggih foto tok ae. Weh, tangar buwe. Yo iki. Mandek sik foto si ke Kira tok padang, iso tok petang. Kene ndi iki wis Cemoro arepe Cemoro. Tak foto asamu kok bagus ngono. Wis jamu nek yo nyilih, Mas. Nyileh. Kowe kan ra duwe jam ngono to, Mas. Beli kambi. Jam ra tetokne kok. Jam yo. Apa pane? Kok pecah? Sate kelinci. Belum rawe sate kelinci. Ngapa Yas? Po, Milih dhewe ngono lho. Kok ben milih data sisan kok ben milih. Wis bareng kono. rawo opo Pak nggonku tak gawe lawan plus. Iya ta, Dam. Apa wae? Iki aku. Wis kuwi telu. Apa? Ayam. Iki susu pan. Pan kopi susu ya? Iya. Tak gawe iki. Aku jeruk Delokan ta? Kowe kopi susu nggawe es gak? Anu ngetang-ngetane. Piro apa? Sik to. Urung pilih kok apa. Iya. Ya jadi ki wis nang konggon mangan. Tangat ya. Tangat. Kowe tangat. Ngasih jelas biasa langsung bayar. Jelas biasa langsung bayar kayak Kita ada. Hah? Kita. Cito, Pak.
Tak tahu. Sing nggonku manut. Lha wong udan ngene wedi aku HP-mu. Sing HP-ne tak. Duh, ngene biasa HP-ne. Lha wong penek sing kono. Tak. Bane mendukung. Wes aku ngene. Golena mah. Golena ning kene ya menak. Bane iki yang. Wong dhewe kabeh yo enteng to, Mak. Dene goncengan ya. Kesini gak kena. Ora ring proses lagi. Ning Sangat ya. Gak kiriken dia nge-BS. Kayak biasa. Dapat sukses. Susahnya lho. Semangat sih. Yas di gonmu Yas. Mana iki kene anu delokan ning ngene kepeh kaya sadu jan. Sik. Yes kene. Iki jajal kuwi. Ta foto ah. Yuh. Dan ini kiwis. Kok Batman, Mak? Udah sampai di Sarangan. Ante di saksi. Sing banteran sing mau lho. Dan betul lho. Pak piye? Sudah. Saiki buka mereka tapi. Sarangan. Wih ngepot iki. Kasine dikono ben wedi bendang ngejak balik, Pak. Ramai. Ya masa mikir-mikir ora bisa piye. Ngono ya anu ya nek jampingane ya penak. Sarangan. Ndas mau nganggit merek bane piye? Kan ombake lho. Oh, Mak, anak-anak. Engko mau tuh yo. Nah, Kono to lho dirono. Kena kok mubeng rono to? Kana. Gua kok. Enggak boleh. Terus to. Dijak tekan lho nakar kok. Wis tau.
Jam hampir lagi, Mak. Isek ini tok dia apa? Apa? Helmmu apa gondol? Kayak tawak kuwi lho. Mak, NANI?! Aku terwakar ketemu Pak Cari dhisik ya. Kowe tau dicekar to? Tahu sih. Aku pas tiba ning ngarepane lho kok Helmmu gede apa ya? diuncalno nih kok. Itu diparani wis. Yuh, dan Ya sing ngawur kowe. Sarangan terima mampir golek musola. Iya, bisa. Ora enek. Endi tuh musolane? Nah. Enek le. Enek mak wis e. Aku malah mamang le. Sarangane sat. Ben tok. Lek banter. Kok dolanan remote control ya, Mak? Gasmu. Kebengen nang ndi to jane? Iki rono ki lho. Wah, nang gurine kuwi to? Nang burine pulau. Ya apa tak sai? Lek balapan, Lek. Balapan. Balapan. Ngepot. Tatapan. Ayo. Balapan. Jamping-jampingan. Yo, salib. Oh iya, weh. Salib. Iki carry iki. Anarkis Pak sing ke. Ini anarkis ya. Joki ya kan. Kayaan. Enak gaya sing antek malek ini. Ora mau wis dimbangi mau. Baik. Menawa enak banget. Tapi aku yo mamang banggan. Jare wonge ini ki wis di-setel kok konone. Cah tapi. Cah. Kopi. Dan jam berapa? Putih.